Iki dina sing tak tunggu-tunggu kanggo ketemu jenengan sedulurku etan kidul kolon nganti tekane ngalor kanggo nyambut calon sedulur sing anyar sampun wancine uga sampun wayahe ing dina iki kanggo dirayakne wingi ning angenku kanggo dina iki iso kumpul bebarengan dadi siji ireng-ireng kowe klambine kaen mari kuwi sapuke iki PS ate jenenge Madiun kutha asale laerahe sing beda sae temen ajaran esaterate iki dina sing tak tunggu-tunggu kanggo ketemu jenengan sedulurku etan kidul kolon nganti tekane ngalor kanggo nyambut calon sedulur sing anyar sampun wancine uga sampun wayahe kanggo dirayakake wingi ning angenku kanggo dina iki iso kumpul bebarengan dadi siji ireng-ireng kowe klambine Madiun kutha asale laerahe sing beda ayo padha sing rukun sae teman ajaran esaterate sampun wancine uga sampun wayahe kanggo dirayakake wingi ning angenku kanggo dina iki iso kumpul bebarengan dadi siji ireng-ireng kowe klambine PS ate jenenge Madiun kutha asale laerahe sing beda ayo padha sing rukun sae teman ajaran esaterate Putra Samudra Bumi Jaya.